Nun. Sip. Mereka penyanyi top nih nggih. Naras nek ngubi laras ki ngubi kawruh kali kok Mas. Ya Allah harapane jan top-tope niki Mas. Kula jujur mawon iki kula nindaki wonten semawone kayak sepindah niki. Rada mental rada bredeg ra karo-karuan nggih mawon jane. Dan remember iki basic kita tekan campur sari iso-isone bundang tekan campur sari. Pak Diman pun dalam ini. Ya Pak, monggo ngisi ketemu, ngisi nonton lho Bu. Teng mriki, tapi disuntuk nonton di kurang ganteng, tapi disuntuk. Teng gondangan mriki mangke ngisi niku enten jaran kempang. Enten warung AMT kali turun bekso. Wah, dalam. Saya tak kasih. Landas banget meninggal pribadi aja. Menerima cowok kalau jalur kelompok pribadi sedih dong. Mungkin kali pulang itu ada sarapan pirang-pirang. Wah, ini rosa kabeh. Mas Majan. Mau paling Pak Tri nih. Pripun Mas Majan? Niki panduke sing paling kathah niku. Keluarga Aden. Nggih Mas Majan. Nggih. Matur suwun Mbak Rina. Tak sawang-sawang sampeyan ki yo tayangan yo joget barang iso tangane menang ini. Nggih kur tangan itu. Mangke yo menawi jenengan besok jogetan apa pripun? Kula. Nggih. Kok dijogeti sak biasa. Sok dijogeti. Sak dijogeti ya. Nggih, jenengan sampun garwa berarti nggih. Sampun alhamdulillah. Awan-awan jogetane
Asmonipun sinten Ibu? Yu. Sinten? Oh, Nyak Inem. Dulu nang semua wono sing jenenge Nyak Inem. Tak ngene nek temanku biasane kok tak ya, Mas. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu undangan sugeng rahabi pasugatan ingkang sambut sametya lan sekeca mugining kaliyanipun campur sari saking dusun undangan nggih asmanipun konfirmasi dulu Bu. Ya ora ta ya. Nek sing penting ngetos niki ditamplek niku ngeplaki kulit niku lho. Jan top-tope lho wong nom-nomane. Oh kali bareng semua kono, tak kira manggung banget. Sakderenge jogetan liyane Senteng Griya nggih kula jogetan tiyang Mbak. Jogetan nggih ngoten nggih. Pemanasan nggih. Pemanasan tohan. Nggih. Sugeng teng piye? Matur suwun. Matur suwun semoga diberkahi. Jing anak putune iki kudu melu yang kuyung sing kaya ngene iki, seni-seni kaya ngene iki. Ki sing kurang berarti kan tukang bedhe, tukang gong ora mangkat. Oh, mboten mangkat, mesake mbok di Sunatan disingkat Paijo. Paijo kan lagune. priye Kang? Priye? Paijo ditinggal kebojone ajarene berati
Ibu Pujiati, nunjie saking Bapak Purdianto Sumpyolan Ibu Darmini dipun mangke hibur kalianipun campur sari saking Jogja nggih niki. Nggih. Niki campur sari niki dirawuhaken saking Jogja, tepatipun Jujuk Saja. Kalianipun menika kadang-kadang Pradangga wiyaganipun menika dirawuhaken saking Blitar nggih Mas, mburi latar. Jebul wong kene ya iki jan channel D70. D70. D70 itu dino, 70 ki angka 70. Berarti 70 dino. 70 wangil itu. Itu di live streaming atau ambil? Record. Wah, langsung dibuka ning channel D70. Kalau masih ngomong-ngomong ngono kae lah. Ngomong-ngomong. Bosone ngomong-ngomong. Oh, nang kene kok wis mangan YouTube Pak. Ono lalari mabur kabeh. Ya, bila aja nganu Mas, nyanyi nggo duit. Nggih. Mboten apa-apa mangke kula sing gejekane kamera. Nyanyi sampai bawah. Sampai esok. Ada yang sini. Sedikit lagi penak ya. Langsung pinarake pas nang kursi iki. Sebab kamerane mesum nang kene. Wong sing jenenge YouTuber iki ngono kuwi kok momen